ngarane ngacurit. Awangan sing jare bakal mulung pitam paring protengastino paring kesimu opo yuk pantos pitam pinalin proyal protengastino awangan kang diwegete peti mati orang suweni coyo linume tinggal mati bapak eh Androyo, orang pantas deh, tapi nalindro. Penjipon, jipon, percaya kemolo sinupon. Aka gak patah ini oleh papan ini, pari mesin. Yeah.
cacate kanca-kanca artistik. Nek dek desa bapa to, Dik. Wis ya, Bar. Akbar. Boleh ciu. Kesempet deh. Eh, iki sing gawa naga ya iki. Lho, Di. Hei, iki lho kuwi lho. Bola bali nek moto gatok iki lho. Iki olahe iki sapa? Asmarawati. Keparat, aja mepateni. Iki mbok ngene-ngene aku tetep sayang karo dheke. Pengen roh ae ngopo? Ya aku dolan kok. Aku dijak bapak. Pak. Bojoku bapake. Alah sithik kok. Sithik dokku ya. Aku dijak bapak dolanan ulo. Dolanan ulo. Ya benar lho, Pak. Ulo kae mau lho, Bok. Kulone bapak. Eh. Ora ya yo kae mau to? Dolanan ulo tangga kae lho. Oh, Bu, ayo ayo. Bapak ini? Bapak ini? Hei Pak! Pak! Berarti lo pantungmu lo ini bapak jangak kenapa lo ini bapak ini setruk? Hei! Tapi kamu gak apa-apa toh sayang? Enggak sayang. Ya udah, aku percaya sama kamu. Hidupku, matiku hanya untuk kamu sayang. Alah ngomong. Iki perasaan aku. Iku, Pak Ewe petuk orang ini kok. Ayah. Apa yang donya enak mingguang loro kweta. Aku nek karo bojoku. Kui tak anggap dunia ini milik kita berdua liane ngontrak. Hehe. Gih, dorong. Gimana nesu-nesu ngomong? Lah ini kilo, minggat tok. Terus ngomongnya kali bapak lho, dorong. Neng di hotel apa? Abang ngerti kalau gian, wong gok pulau kali, mbak Yu pulau tepok ini cari betul ngetos sok. Ramai, ujung sekarang mu sok. Prabu, kuposo Wisopati. Nah, kali Prabu Wisopati, g. Joyo kita, Sengalur. Wisopati, Sengalur kita. Joy Lukito. Lah niki kok wonten mriki? Pak kowe ning kene to, Pak? Hah? Kok kowe ning kene? Main wayang ora oleh ning kene ngopo? Pripun niki iki pripun ta, Den? Apa? Iku pripun critane? Aku ya ora ngerti kok. Lah sama aku paham kok. Paham. Oh, paham. Paham. Iku piye, Pak? Nyai paling slip. Oh, wonten kawuh kakang. Wektu kaget rasamu yen aku sing teko papan nyawir. Sejak ini kalau aku iki mau pancen aku kang repot wae. Aku kan sesilih Prabu Jaya Lukito Malendra ana ing kulon. Kok ujung kulon? Ujung kulon ini wae kambas. Eh, sanes ujung kulon. Saking ujung pandang. Ujung kulon. Ratune baca. Wah. Maku. Saat ini aku amung kepengin meter. Marang adikku Parikesit. Pantes oporane yen to Parikesit bakal kanthi nalin profil protas. Nah, kula kasih katane
pancen paring kesengkuyu pantes awit. Para kawula kabeh pancen simuyukan lawan adiku apa meneh. Adiku paring kesit iki bakal kentengake papine ya merga ngukuhi kalima sabda. Nggih. Kabeh iki mau ora kakakmu dhewe kang ngumaku ya. Pancen sinten kakang sing adi patari mau wong wedok ayu ora liya ya Kilurah Semar. Aku didombani bapakmu kok. Ya ampun, bapak jadi cewek. Ih, dasar banci sih. Hey. Ada tiba jual lho, Pak. Dewa ini somalih maneka warna. Oh iya. Ya ampun. Kau lali tuh, bapakmu terah dewa. Iya, dewa. Apa? Dewa. Bayo apa? Gede dewa. Bus. Ya ampun. Gedeh. Dadi, kabeh iki mau. Niku cetane dimen sampeyan. Niku anggone badhe madeg jejering Nalendra dados Rangkanata dados Nata Nagara niku sampun gadah kegiatan. Sebab napa dados panguwasa niku mboten gampang. Paduka niku kedah saged nyaketi kawula-kawula alit ngeten iki. Ampun sok semanggean gugu karepe dhewe. Ngoten. Kudu duwe adeg-adeg madeg cecek. Pak, eh? Dados nek karo asmara watu dadi ke mau. Heeh. Ngene-ngene mau. Asmara watu ngene-ngene mau. Dadi naga ki mau. Nah. Yo ki mau mergo dolanan kula. Yo ora apa-apa. Iki sesuk tak suwek kae iki tenan ya. Mare musi. Aku ki amake sapa? Jenengan. Aku ki lak turune Sagen Pontos. Nggih. Nah, rae. Kamestine aku bisa nyipta rekor daya matekake bisa medhot menapa kok mau. Oh, langkeh. Wes, pun paham. Aku rika ta, Kang? Enggak sayang. Anjur piye iki Kyai Semar? Rekor. Iki pacute apa iki? Ah. Bajute, tuku kertu main. Mangan bojoku. Eh, mangan. Mangan karo bojoku. Neng, ya ya.
ya toh Pak? Kowe arep lunga sisan. Ora. Tuh. Bapak kancane sik. Aku ning kene setia karo bapak. Oh ngono. Jebule senajan wong cilik. Ning awak dhewe duwe kasiate sing gedhe Pak ya. Ayo awake dhewe iki ibarat jamu. Kok iso? Heh. Barange iki cilik ora pokro. Iya. Ning kasiate. Luar biasa. Luar biasa. Ngono le sebabe apa? Apa Pak? Yo pancene awake dhewe kuwi kudu urip kang bisa nguripi urip kang mawa urup. Mudeng ra? Mudeng-mudeng Pak. Ngono. Lah terus Pak? Apa? Hanya awak dhewe urip kok ngene iki ngopo? Loh, kok ngopo piye to? Lah yo wis ngitung ndake awake dhewe sing sakjane. Yo dibacutke. Awake dhewe iki bakale ora iso mati kok le. Awak dhewe ora iso mati. Ora iso. Kuno kawan ora bakal mati. Lah kok ora iso mati, Pak? Heh? Lah kok ora iso mati? Kok iki omong mbok sing tetel lho. Lah kok ora iso mati? Ora iso mati? Heeh. Loh, deloken nggon dompetmu to? Hah? Tulisane KTP seumur hidup. Cheers.